Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia, tibalah saatnya kita untuk segera menyaksikan pergelaran drama tari dengan cerita Citro Diweryo Humangsah. Pada tahun 1739 Masehi, Ki Ngabei Citro Diweryo dilantik Pakubuwono II menjadi Bupati Magetan. Pelantikan ini menjadi momentum sumpah kesetiaan Citro Diweryo terhadap Kesultanan Mataram di bawah Pakubuwono II. Hal tersebut dibuktikan ketika tahun 1742 Masehi terjadi peristiwa perang antara Pakubuwono II dengan Raden Mas Garendi yang menyebabkan Pakubuwono II pergi dari Istana Kartosuro menuju Ponorogo. Mendengar peristiwa tersebut, Citro Diweryo segera bergegas pergi ke desa Kedaren atau Kediren, sebuah desa di Magetan, menjemput Pakubuwono II dan para pengikut untuk tinggal di kediamannya. Ketika Pakubuwono II di Magetan, Citro Diweryo mendapatkan tugas untuk mempersiapkan pasukan dan mempertahankan Magetan agar tidak jatuh ke tangan musuh. Citro Diweryo menyanggupi tugas ini dan berhasil mempertahankan Magetan dari serangan pasukan sekutu. Akan tetapi, karena pengkhianatan juru tulisnya yang bernama Raden Sumoningrat sekaligus adalah keponakannya sendiri, Citro Diweryo dituduh gagal mempertahankan dan menyerahkan Magetan sehingga menyebabkan Citro Diweryo dipecat. Akan tetapi, karena kesetiaannya kepada Pakubuwono II, di akhir hayatnya Citro Diweryo tetap ikut berperang meskipun sebagai pasukan biasa, dan akhirnya para sekutu Pakubuwono II berhasil memenangkan peperangan merebut Mataram. Hadirin sekalian, inilah drama tari dengan judul Citro Diweryo Humangsah. Selamat menyaksikan. Nyaring bangsa kita kinarya tuladha lumantar budaya angkat jati diri bangsa pantembok tansah ngaluri pore lestari ngrembaka kami sesati sayang puja mantra rahayu rinake tembang arom-arom sumunduling awan kunjung ngarsane yang menang abrang ler suarane tembang puja mantra rahayu rinake tembang arom-arom sumunduling awan kunjung ngarsane yang menang.
sirap ngrarapo lumantar pambudidaya sirap ngrarapo sineksen dening jagat mantar ingsun budidaya tetepake sira Citra Diwirya minangka Adiwati rumeksa ing bumi Mageti. Sendika mangestakaken dawuh sinuwun. pambudidaya Wewangsanku polong yakti sesaten sesati Gusti kakidung suci. Wewangsanku polong yakti sinartan sesati Gusti kakidung suci. Kumolong ing cipta dinana rahayu. Lakson cilik kumambi jroning rasa yen matranyo ati suci wawangsane urip jroning cipta galang-galang resepata.
Kang hancuk marang kabecikan bakal rahayu. Kang Juliko bakal serno maju kanthi jejereng satriya Citra Diwirya. Aja sumbar gumuyu. Maju kowe Citra Diwirya. Hati suci wewangsoning urip
Yayi garwanipun Kakang Kumersarasaku dene Garendi sakwadya balane bakal ngebuk perang ana ing Kartosura Yayi. Mula kang saka kuwi ing dina iki uga lilananipun Kakang bakal sumusul ana ing Kartosura Yayi. Aduh Kakang Mas, menapa mboten langkung prayogi bilih paduka Kakang Mas. Semene sawetawis kewala mapan ing bumi Magetan kemawon Kakang Mas. Ora bisa Yayi. Wis dadi tekadipun Kakang. Pun Kakang bakal sumusul ning Kartosura. Yayi semena sawetara ning Magetan kene ya Yayi. Nggih Kakang Mas. Yuang Candra Purnama Kakang Patih Cilorejo Sumangga Kakang. Citra Diwirya minangka paning lintang raras kumanyar Aduh sinuwun. Dalem ngaturaken sembah sungkeming pangabekti. Mugi kunjuk wonten ngersa paduka sinuwun. Iya, Citra Diwirya. Sira ngaturaken pangabekti wis tak tampa. Gawe bombong rasaning atiku. Paran pawartane katentremaning bumi Mageti Citra Diwirya. Nuwun inggih sunuwun. Saking berkah pangestu paduka sedaya bab menika boten wonten ingkang mutawatiri. Iya, Malah Citra kepara. Diwirya. Kala wau kula badhe sumusul paduka sinuwun. Awit miturut pakabaran kang ndak tampa Garendi sakwadya balane bakal ngebuk perang ana ing Kartosura sinuwun. Iya,
Citra Diwirya. Nganti titi mangsa iki panjenengan ingsun uga ngrasakake pokal gaweane Garendi sawadyabalane merong kampuh jingga. Nedya kepengin lanku majelu jongkeng kawibawan ingsun Pati Wirawarja. Nuning nggih timbalaning dawuh sinuwun. Ndak pundhut kabeh para wadyabala kudu tansah sayek saeka praya sawega ing gati sawega ing diri ngawekani lamun to Garendi sawadyabalane nungsang puyang bebudene. Nuning nggih ampun alit ing manah sinuwun. Sewanci-wanci para wadyabala ginepak perang dening prajuritinipun Raden Mas Garendi. Boten badhe selak suminggah ngayomi dumateng Sang Nata sinuwun paku bono kaping kalih. Nuning nggih sinuwun. Citra Widirya semono uga malah dina iki ayo tumuling andum gawe sliramu njojogo ning Brang Wetan lan panjenengan ingsun bakal tindake laku ning Ponorogo. Aja nganti kronde gawe Citra Diwirya. Nuning nggih sendika mangestakaken dawuh sinuwun. Jagatku melar mongko dadya srana aku ning jagat alangan becikku dadi tesan isen urip. Laden sumoning lat. kabeh. Laden sumoning lat. Ingkang sinatya lan ana rupe. Selamat pagi Laden sumoning lat. Jawab dong. Jawab dong, selamat pagi Laden. Yo, Oh, selamat pagi juga gitu halusnya. Nah. Laden sumoning lat. Coba lihatlah. Kecintaan rakyat terhadap Paku Bono sudah mulai luntur.
sudah mulai hilang. Lantas bagaimana? Hah? Dan coba engkau lihat Raden Sumaningrat. Selama engkau mengabdi kepada Pakubuwono, apa yang kau dapat? Tidak ada, Raden Sumaningrat. Tidak ada sama sekali. Nyatane, miturut pangarsaku, aku mung dadi kekeseteng Citra Dewirya. Lan sing diolehake ugi mung Citra Dewirya. Citra Dewirya. Ya, Citra Dewirya untuk saat ini pun masih menjadi mata-mata dari Pakubuwono. Lantas apa lagi yang kau inginkan? Apa yang kau dapat? Coba kau pikirkan dengan baik-baik. Apa? Tidak ada. Tidak ada. Hei penonton. Hei. Senyum dong. Alah. Bagaimana? We punya tawaran buat we ulang. Piye? Jikalau we ulang mau bergabung yang we, kita selang Pakubuwono dan apa yang we ulang inginkan akan segera terwujud dan we pastikan we ulang pasti mendapat kedudukan. Bagaimana? We ulang setuju kah? Dadi, yen aku melu Raden Mas Garendi, apa sing tak karepake bakal kalaksana. Bakal keturutan semuanya. Bagaimana? Kau setuju denganku? Yo, aku gelem. Mari ikuti aku sekarang juga. Ayo, ikuti aku. Ayo mas. Jebul mung kaya ingon-ingon Rajakaya kang digusah dening kaluyaning Pakubuwana. Jireh wedi mati keparat Pakubuwana.
Situ. Pakubuwono. Pakubuwono ibarat harimau yang kehilangan taring. Tidak mempunyai wibawa. Tidak mempunyai wibawa sama sekali. Olau-olo. Apa itu olau-olo? Cupu. Ya. Coba sekarang bayangkan jikalau Raden Mas Galendoy. Raden Mas Galendoy. Raden Mas Galendoy. Raden Mas Galendoy. Raden Mas Galendoy yang menjadi raja. Menjadi rajanya para raja. Menjadi penguasa. Bayangkan. Woi, semuanya prajurit. Bagaimana? Bagaimana? Jikalau, nah, setuju kalian semuanya? Setuju kalian? Halah. Nah, gitu. Bagus. Jikalau Raden Mas Galendoy menjadi raja, kalian ulang setuju semua. Bagus. Kapten. Yo. Dino iki ingsun bakal gawe titis sayembara. Sapa sing bisa nglacak lakuning Pakubuwana. Ingsun bakal paringi ganjaran. Sumoningrat. Raden Sumoningrat akhirnya ulang datang juga. Iya. Kepiye? Anggonmu tak utus dadi telik sandi ning Garendi. Ngeten Raden. Miturut pamawas kula. Paduka lan ugi Wadyabala ngener lampahipun wonten ing Brang Wetan. Ingkang mapan wonten ing bumi Magetan. Lamun to bumi Brang Wetan menika sampun rubuh tartamtu senopatinipun Pakubuwana ical setunggal mbaka setunggal. Lan ugi Pakubuwana sampun boten gadhahi daya Raden Mas. Bagus. Bagus Sumoningrat. Nepaki. Dina iki sun pasrahke cucuk lampahing perang. Ngosak ngasik beteng Pakubuwana sawadyabala. Sendika dawuh. Kage tindake dina iki Sumoningrat. Kok dawuh Raden. Hati-hati.
Komeko antariksa kaya dene rasaku iki cacondhokku amung sira kesatyan katresnan kula kasih apa pamrih tansah bisa sumangge nganti jagat gumulih sinaksan bumi langit nyawiti ojo lintan tansah tresna hayong hayong mi nganti nyawa Yai jejimating tilamsan coba sawangan rembulan kae cahyane mancorong kaya dene tresnaku marang sliramu Yai. rasaku iki cacondhokku amung sira kasatyan katresnan luluh asih tanpa bisa sumanti nganti jagatku mulih sinaksan langit nyawiji ojo lintan hayong hayong nganti nyawa Yai garwanipun Kakang sliramu pandang kamar boyo mirah boyo inten sun regem dadi siji kaya dene sliramu Yai. Kakang Mas kabagyan paduka menawi sumanding kaliyan ingkang garwa menika kadi dene kencana sinangkling nanging menawi kula titikanti jaiting netra lekering wadana paduka kok wonten ingkang anjalari musik ing penggalih paduka Kakang Mas. Iya pancen Yai. Jeciban kang diparingake
sinuwun pakubuwana supaya bisa jaga mring bumi Magetan iki. Ora bisa sinangga enteng. Sak bisa-bisane pun Kakang bakal nindakake kanthi cara kasatriyan. Mula kang saka kuwi Yayi. Tak jaluk sliramu aja mandheg anggonmu. Muja-muji mring Gusti kang karya jagat. Supaya ning bisa kasembadan sedya Yayi. Inggih Kakang Mas. Lekas paduka netepi darmaning kasatriyan menika kadedene wiwara kabagyan ingkang sedya rahayu manggiya rahayu Kakang Mas kersa nampi wujud katresnan kula manggihi gegara pusaka kanggo ambabati memala Kakang Mas. Tumiba gegaran santosa warta neme teko sikara karuda tatake tanpa Sanjiro Masa
hubung Kumarga saranya gumurung lawar orang bumi kinusih kredane wadya dosa napa apa sing urip risan prawiro yo kumandan hanampun Kepada seluruh artis pendukung kami persilakan untuk menuju ke panggung. Selanjutnya sesi foto bersama kami undang ke panggung PJ Bupati Magetan, Ketua DPRD Kabupaten Magetan, Wakil Ketua 2 DPRD Kabupaten Magetan, Ketua Komisi B, Ketua Umum IKMA yang diwakili oleh Bapak Maijen Purnawirawan Muktianto, penjabat sekretaris daerah Kabupaten Magetan, para asisten dan staf ahli, Kepala Badan Penghubung Daerah Provinsi Jawa Timur di Jakarta, Ketua Umum Kompak, General Manager Park Taman Mini Indonesia Indah. Kami persilakan bergabung di panggung untuk foto bersama. Untuk para kepala OPD dan Pawarta Jatim kami berikan kesempatan untuk foto bersama artis pendukung dari Kabupaten Magetan setelah sesi foto bersama yang berikut ini. Baiklah Bapak Ibu dan hadirin sekalian, dengan demikian berakhirlah seluruh rangkaian acara pada siang hari ini. Kami Badan Penghubung Daerah Provinsi Jawa Timur di Jakarta mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada pemerintah Kabupaten Magetan karena telah aktif berpartisipasi dalam mengisi paket acara kesenian daerah di Anjungan Jawa Timur Taman Mini Indonesia Indah. Terima kasih pula kepada Pawarta Jatim, keluarga besar IKMA se-Jabodetabek, keluarga Kompak dan juga hadirin yang telah menyaksikan acara kami dari awal hingga selesai. Terima kasih, selamat siang dan sampai jumpa kembali pada acara kami berikutnya.